jati ayo. Siapa tantangan. Ayo dong. Wah, Angkonge. Lo. Petro. Yoi. Oh, lah. Amuk Surak Broto, Jaya Broto. Monggo sembatan leno mangendamu. Ojo takon dosa lakon sembal pundakmu keparat. Swing kandamu kokom ketemu kowe oh. Babu. Ayo maju, gene. Ayo. Ayo. Monggo Mas Hendri. Mbak Sekar. Iki juragane sing ulang tahun. Nggih, Mas. Pundi Mas Hendri? Iki sing ulang tahun wong pira? Adi ulang tahun, Bu. Wo, api ayine tak antani, tak awasi kono beli nang kono. Nggih. Sing ulang tahun Mas Hendri ta? Ha iya. Oh, kok tua? Monggo jumeneng Mas Hendri. Ulang tahun Mbak Sekar. Selamat ulang tahun. Heeh. Ngaturaken Bambang Harjo Sugeng Abalarso katur panjenenganipun Roko Mas Hendri. Kita akan doakan semoga sejahtera. Mugi tansah pinayungan sehat.
Dohir lan batosipun pinaringan rezeki kang banyu milih tepi saking Sengkolo Marabaya. Tiup lilingnya, tiup lilingnya, tiup lilingnya sekarang juga, sekarang juga. Ayo Mbak Safaulia. Sekarang juga. Tiup lilin. Bukan tak lupa mengucapkan terima kasih kantor Mbak Aulia. Tiup lilingnya Mbak Safaulia sekarang keluarga yang juga, sedang sekarang juga. memperingati hari ulang tahun yang ke-16. Semoga menjadi anak yang solihah, berbakti terhadap orang tua, berguna bagi masyarakat, nusa, bangsa dan agama. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Potong kuenya, Potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga. sekarang juga. Bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Alah. Yo, lanjutkan. Terima kasih. Happy birthday Pak Hendri. Aku sih duwe ya. Oh. Selak dadi, selak dadi. Sumangka ing ngayuda nengge para tampama rampasigrah daring paris ayai termaning satriya eyawo aho eyo eyawo aho eya eyawo aho eyo eyawo eyo oh oh ora ah oh Yutu banang angem-angem anebang rolero sing brit niri sang raseko angebrang monta karelo mampat anyek-anyekan sang beketan bekatan samokat Jiwa sang rumah mangsa rebah Rasulaya. oh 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 hei wah ya yo mana angem-angem anebaan rolero sing sang raseko anggebratan montab karelo mambat ayek-ayekan sang beketan pekatan sabulat lereng jiwa sang rumangsa mangsa berapa kasuraya oh oh sekarang selaras Tuan Utyo mangambaram-baram-baram
Inggih Kang Mas. Mas B. Pripun Mbak Sekar? Pawange jen jos. Ampun. Lah iki ki mengidul ki udan deres lho Mas. Heeh. Janur kuning. Kene kok alhamdulillah terang Mas, ora paring Jawa. Ya aku kudu ngono kuwi kudu berjuang. Ganti perjuangan sama Kang Sabto. Wong mau dikasih kalah kok. Nggih. Jaluke kalah sih kok. Mau aku tambah kangen. Kalah. Apa sih? Tombok kangen sih apa kalah sih aku manut. Iya, sing dhisik. Sing. Kalah. Tombok kangen. Apa iki, Mas Rob? Kang Sabto ngersake kayak zaman berjuang. Dikasih kalah dulu sayangku. Kalah dulu. Masih bareng-bareng sama Sekar selaras monggo. Apabila ada penonton yang mau request lagu boleh. Mau menyumbangkan suara Masnya juga boleh monggo. Iya Thomas. Masa depanku loh ya Mas. Ayo Mbak Sakolia. Goyang. Golan. Ayo gedruk yo goyang dong. Ayo sayangku. Wah, ayo Mas Petrus. Hendri. Ciro Lucas. Aku ngancani selama iki. Yen akhire kowe milih bali ning mataku. Seko mangan nganti durut dawane dalan tak turuti berharap iso duweni wis tak korbanke wektuku isih wae kalah karo mantanku sagedene rasa lan usahamu kok aku ra iso Jos. ganteni dek ning atimu ngapurane sayangku sing menang tetep masa depanku. Akoni cintaku iki mung ngapusi seolah Robi. mencintaimu saketene nangis aku sing kleru ngateke sifatmu. Aku ngancani nggo ngapa Rob selama iki. Modele. Yen akhire kowe milih bali ro randamu. Piye Seko mangan nganti nurut sone dalan turuti berharap iso duweni wis tak korbanke waktuku isih wae kalah karo mantanku. sagedene rasa lan usahamu nggo aku ra iso ganteni dek ning atimu ngapurane sayang
masa depanku. Apa sayang? Kalah sampun Mas Robi. Kalah sudah mas. Sudah Mas Robi. Nggih. Heeh, sing sabar Mas Robi. Emak aku nek ra disawer. Bojo loro ilat mau balung. Kita kasih bojo dua mas, bojo dua. Nggih. Minganakani teman-teman Tak dari cedakane ngono lho ben rada iso to mas. Bojo dua sayangku. Nek mandi itu yang bersih toh, ben itu loh, yang di tangan itu hilang. Ojo sujono. Ayo sayangku. Mas Ibe. Halo. Sekar selaras bilane lampir beda mas. Heeh saiki. Nggih. Tenan. Apa sayangku? Aku lagi nggak mau turun. Sekar kayak seneng nang dhuwur widit. Aku ket mau bengi lagi seneng neng dhuwur. Nggih. Ra melu-melu. Aku ya ra melu-melu loh mas. Aku di sini aja. Istri dua. Kita goyang bareng Sekar selaras. Masa. Sedina kanggo wong liya. Ya. Mas JB mau disawer sama ibu. Oh nanti lagi. Mintanya lagunya apa ibu? Yang dangdut aja deh. Apa ini? Oh Mas Robi? Apa Mas Dian? Iya sing aku saron. Bojo dua sudah, mawar kuning. Mawar kuning Mas Dian. Nggih.
Ya sahabatanipun Bapak Putri tasih satunggal Bapak Malih Bapak Rampungan Singo Barong ingin sampai ibadipun katur wonten ngarsa dadi sami. Dikasih si Dorondo sayangku. Mau wis durung ta? Mau urung? Ya masih ya si Dorondo Mas dia. Jarene bojone loro masih dorondo. Piye Mas? Mas Robi bojone loro. Biar sindan tas itu ya Mas. Si dorondo nggih. Ila tembok balung. Kira-kira aku harus turun apa enggak ini? Turun. Ayo sayangku. Tak sun lho nek kesuwen. Iya. Aku mau turun, kasihan Bapak Pawang ini ya ampun. Ya tak turun. Iya tolong di sawer-sawer lagi. Dadi. Ayo joget bareng.